Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Babu idza stawau. Bismillahirrahmanirrahim. Babu idza stawau. Utawi iki ku bab mertelakake adikarane padha sapa kaum. Bil qiraati ing dalem wacanane wal ya ummahum mongko becik ngimami hum ing kaum. Sapa akbaruhum luweh tuwa-tuwane kaum. Wa birai hatasana Sulaiman bin Harbin. Kala ngucap sapa Sulaiman bin Harb hatasana wis diritanina ing kita sapa Hamad bin Zaidin Hamad bin Zaid an Ayyub saking Ayyub an Abi Kilabah saking Abi Kilabah an Malik bin Al-Huwairis saking Malik bin Huwairis. Kala ngucap sapa Malik bin Huwairis qadimna tumeka sapa kita ala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sowan kita maring Nabi sallallahu alaihi wasallam wa nahnu hale utawi kita iku sabayatun wong kang isih nom. Wala bisna mongko nginep sapa kita indahu wa nasan ing dalem ngersani Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam nahwan ing kira-kira nahwan ing dalem kira-kira min isrina saking 20 apane lailatan mengini. Cerita dari Malik bin Huwairis bahwasanya beliau sowan kepada Kanjeng Nabi selama 20 hari 20 malam berada di dekat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saiki istri kaya pomo ada di pesantren kilatan. Iya toh, kan pesantren kilatan biasanya puasa dari puasa yang pertama sampai 20 itu pesantren kilatan. Ya. Di sana ngaji kitab juga ada yang ngaji kilatan cepet-cepetan dalam satu pondok Ramadan itu bisa ngatam di satu kitab biasa itu kita bisa ngatam. Dari pesantren itu kan memang banyak salafus saleh diambil di waktu ini sangat-sangat bisa barokah manfaat itu bagi melakno kalau masih ada kesempatan thalabul ilmi ini dan memang thalabul ilmi itu tidak ada batasnya, bisa sampai kita kembali pada Allah tetap thalabul ilmi ya. Itu kalau masih pada masa muda itu kita gunakan kesempatan untuk berbagai macam bidang ilmu dikuasai. Termasuk ini yang kalau kita di teman-teman di sastra Arab itu sing ilmu langka itu loh, arut itu asik sebenarnya itu kalau itu Masya Allah, karena apa, keahlian itu semakin memudar, keahlian itu jarang jarang kita yakin kita kalau umpamanya itu istilahnya syair-syair itu di ini baharnya apa Masya Allah indah nanti karena kemampuan tersebut, karena memang tidak dilirik. Karya seni itu tidak terlalu padahal itu rasa bahasanya sangat tinggi. Jadi jarang yang menguasai pun jarang sekali, yang menguasai paham tentang yang maksudnya itu ya taktiknya ya dan lain sebagainya itu jarang sekali. Ini 20 hari di sini yang namanya seperti Malik bin Huwairis melakukan bahasanya kita ya pesantrenan kilat itu. Wa kana lan ana sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi sallallahu alaihi wasallam iku rahiman wong kang welas. Faqala mongko ngendikan sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam.
Laura Jatum. Laura Jatum lamun to bani sapa sira kabeh ila binatikum maring negara sira kabeh. Fa'alim tumu mongko padha muru ana sira kabeh hum ing kaum. Muru perintah sira kabeh hum ing kaum. Fal yusallu mongko becik salat sapa kaum. Salat kaza ing salat mengkene fihi di kaza ing dalem bangsa mengkene. Wa salat kaza lan salat mengkene fihi di kaza ing dalem bangsa mengkene. Wa idza hadarat al-arkana wustu moko apa salatu salat fal yu'adzin moko becik azan lakum kedue sira kabeh sapa hadukum salah siji sira kabeh wal ya umbakum lan becik gimabikum ing sira kabeh sapa akbarukum luweh tuwa-tuwane sira kabeh. Lalu Rasulullah ini besakne pasti di masa-masa sudah 20 hari itu mesti seorang apalagi masih muda-muda itu mesti kangen dengan keluarganya. Itu nanti di hadis yang lain ada redaksinya ini juga ini tentang ceritanya Malik bin Huwairis ini. Tapi sana agak panjang. Jadi tadi Laura Jatum ila binatikum itu termasuk karena kasihan terhadap niku wau kayak brontone marang keluargane niku dalam hadis yang lain. Termasuk niku nggih teng jus-jus buri niku. Nek boten teng riwayat nggih. Kulo emot wonten niku sasan tapi nek sengadune ora nganti wonten. Boten niat kapal deh Mas. Boten niat kapal deh. Masalahnya nopo nggih wis anu mawon pendet anu dipun manfaat. Kulo nate latihan Al-Qur'an tapi boten nangsal kali bapak kula. Wong lanang rasa kapal. Bapak salah nggih kapal deh. Nggih memang benten-benten wonten tiyang sing di keket wonten niku. Jogone mungkin nggih. Sing paling abot sih. Wa kana Nabi sallallahu alaihi wasallam selama 20 malam niki nggih. Walim tubuh. Niku dalam redaksi yang hadis yang lain lebih banyak karena orang berontok di mari keluarga niku. Jika kalian kembali kepada negara kalian maka kon ngajari apa sing selama pergaulan dengan istilah mirsani Kanjeng Nabi ben kabar nih termasuk niku kabar nih carane salat begini waktune salat iki. Tapi yang paling utami ini kan disebut Kanjeng Nabi niku fal yusallu salat kaza begini kaza. Dadi nek masih wong niku kok aduh tanda-tanda niki salat gelem ke salat niki sik utama tenan. Apalagi di zaman akhir ya tadi kita lihat tetangga-tetangga kita kersane sholat itu sangat kasihan karena apa namanya termasuk ciri-ciri Syekh Ibrahim ketika akan dalam khutbah mimbariyahnya itu beliau ketika bahwasannya kalau orang-orang yang tarikus sholat itu istilahnya kesaksiannya nggak usah bisa diterima. Tapi hati-hati. Istilahnya kalau kita sesuk di masyarakat masnada dan lain sebagainya itu ada acara walimatul urus ijab kabul orangnya golek saksi kuwi ya sing salat. Kita cari betul ini mempengaruhi orang yang anu apa niku sing saksine kok nek ora anu bahayane saksine kur sak-sakane niku teko nek saksine sing saya minimal dia adalah salat. Dadi sing nekake salat itu pengaruh di dalam insyaallah rumah tangga juga. Yang kedua adalah apa? Lek wong sing ora gelem salat niku sampean soal apa kaya apa ora usah dijawab ya ora apa-apa. Sampai itu ketika Imam Nawawi. Itu tadi saya Ibrahim Ibrahim sing dalam
apa namanya buku khotbah beliau nyampe nih ngoten niku. Kalau sudah dipublikkan untuk khotbah ini kan berarti keras tenan, berarti tenan gitu. Sampai kesaksiannya ngoten niku. Kesaksian sampai mengatakan bahwa tinggal sholat ini adalah orang-orang yang khianat. Sampai demikian. Jadi bila itu Kanjeng Nabi sampai wes perintah ning kaumku nek balik iki ya sholat. Jambe waktu ini sholat ya sholat ngeten iki. Jadi sampai demikian nggih. Salam wae awake dhewe ora jawab ora apa-apa. Wong ora tau to wong tariku sholat ora tau sholat to. Jadi bisa sampai demikian niku keterangan Imam Nawawi sampai ngoten niku. Tapi nek jawab nggih cik sae. Kraton awake dhewe soal yo nganu mawon. Tapi kalau memang secara itu privasi untuk sendiri mboten napa-napa kesaenan. Awake dhewe pengen membangun kesaenan tok nggih. Bahasane Gus Dur iki apa sing kene ketika berkaitan nek dhewe disakiti karo wong gitu. Niku memaafkan wajib. Tapi melupakan jangan. Jangan melupakan karena mau awake dhewe apa jenenge melupakan terus gaune awake dhewe ora duwe harga diri, ifahnya ilang terus kaya apa kaya gampang digadani gur krana alasan tadi pergaulan gitu. Makanya kalau sudah memiliki prinsip kayak gitu ya aku kokoh gitu. Apa bahasane memaafkan itu wajib. Tapi masalah melupakan jangan ben ora kecemplung ben ora gampang niku wau sih. Peralat karena bahasa-bahasa tadi, bahasa-bahasa apa namanya ukhuwah, bahasa memaafkan tadi. Niku adil niku wonten niku di tengah-tengah. Jadi ya kita menghargai diri kita juga menghargai orang lain. Wabote adil ngoten niku. Makanya ngimami niku nek di dalam bab niki ihya niku jenengan nanti babul imamah wal qudwah niku disebutkan sampai apa namanya wong kedudukan imam karo muadzin iki luwih utama ndi kok sebute nek alasan muadzin ngono-ngono kae. Tapi imamah ya abot wong dheweke tanggung urusane umat seperti wong khilafah, khalifah atau seperti wong sing menjadi pemimpin, amir, maka dheweke ya luwih utama imamah. Wong kan antarane kon milih umpamane dadi imam karo jenenge muadzin pilih dadi imam. Wilayah ketika di babul imamah wal qudwah. Sing makruh alhamdulillah. Yang makruh niku adalah al-jam'u bainahuma. Yo ngadani yo mami. Tapi yo lek ora omongi kono dhewe pernah ngalami ngoten niku. Maksud menjadi dulu itu ya ngoten niku. Waktu masuk ke sini setelah dari Pondok Wahid Hasim niku ning kono di apa namanya ngalir di itu ya kadu ini di masjid itu kalau sampean kan ya kayak gitu apalagi jam-jam duhur itu ya ngazani pujian terus setelah itu apa ngomati ngimami ya itu azani ngomati jam makro jadi makro tapi nek ora enek sing adzan awake dhewe ya ora enek sing adzan ya wis jamu bainahu wa makruhun. Cik gawal-gawal yo niku awake dhewe penting niate siar mari Gusti Allah ilahi kalimatillah. Tapi alhamdulillah ya perkembangannya masjidnya tadi ya sampai sekarang ya dadi rame ngoten niku. Kraton terus ada kegiatan. Lek ora diawal-awali ngoten niku ya enek makanya bener-bener jasane sing nganu ngoten niku teng masjid-masjid niku kathah fungsinya niku. Mukabir
iktibar para ahlu sufah. Bahkan nek kiai sing nyampe deh bedane apa jenenge nabi karo rasul iki apa. Ya, termasuk sing orang-orang yang di apa niku ahlu sufah niku kan wong-wong sing utama sing berada di masjid ngoten niku. Dalam artian apa? Itu adalah seperti orang-orang yang menjadi duta, menjadi utusan. Keterangan suatu saat insyaallah. Babu idzaro utawi iki kubab bertelakane ari kanane zaro ngunjungi sapa limamu imam qoman engkau. Fa amma mongko ngimami sapa imam hum engkau. Wa bilai hadatsana Mu'ad bin Asad qala ucap sapa Mu'ad bin Asad abaron awe kabarna kita sapa Abdullah qala ucap sapa Abdullah abaron awe kabarna kita sapa Ma'bar adi Zuri saking Zuri qala ucap sapa Zuhri abaron awe kabar di ingsun sapa Mahmud bin Rabi'i Mahmud bin Rabi qala ucap sapa Mahmud bin Rabi Sabi itu mireng ingsun krungu ingsun Itban bin Malik Itban bin Malik Al-Ansari akan bangsa Ansari kala ucap sapa Itban bin Malik istadzana amri idin sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam wazid tu maka izini ingsun dah barikan Nabi Fakola mongko ngetikan sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam aina iku ing dalem panggih dan aina iku ing dalem endi panggonan tuhibbu sedeng sira usolli ing ento salat sapa ingsun min baitika saking omah sira fa asyatu mongko isyarah sapa ingsun lau barikan Nabi ilal makani bari panggonan allati uhibbu kang sedeng sapa ingsun Wakoma mongko jubreng sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam wasofam dalan bari sapa kita Walfahu ing dalem budine Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam summa sallama nuli salam sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam dalan salam sapa kita. Keterangannya sudah seperti yang dulu nggih. Dadi nek wong alim bang dalem nek iso datang ke rumah kita itu adalah niku kan salat mriku meskipun salat sunnah wis niku. Nah, niku salat itu bisa tinggi panggonane awake dhewe niki. Dia tiang alim niku kok datang di teng dalem awake dhewe wis iku diniati iki dadi musolane ngoten niku. Kraten napa niku perilaku sing dicontohne Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam termasuk napa niku bapake Anas niku Anas bin Malik to Pak Malik niku ramadane riyen ngoten niku. Ngantos duwe putra ingkang luar biasa niki nggih. Ya putra namanya Anas luar biasa maksudnya luar biasa napa selalu mengancani Kanjeng Nabi nggih menemani melayani Kanjeng Nabi mulai dari umur 10 tahun datangnya Kanjeng Nabi ke Madinah sampai wafatnya Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dadi terus akhirnya napa awake dhewe iki popo iki bisa ambil ibadah kalau kita kedatangan orang-orang soleh niku di awake dhewe harap dijaluk donga nggih jaluk donga kalau ora iso salat minimal nggih niku jaluk donga ben diberkahi karena apa wong soleh niku masyaallah adune nggih wong masalah ketauhidan mawon yang orang dekat dengan Allah karo awake dhewe bedane kan ada. Beliau-beliau orang yang makrifat atau orang yang soleh niku tahu kita ngerti itu loh sing piye carane meyakini Allah sing sak pase itu ngerti. Kalau awake dhewe kan masih memerlukan suatu proses. Proses nggih tolabul ilminya. Nggih. Tapi kalau orang-orang soleh apalagi yang karena berdasarkan kesucian jiwanya yang tanpa kasbi tanpa usaha tapi mereka memang ditarik oleh Allah diberikan ilmu-ilmu yang mengenalnya
perlu kita donga. Biyen kula wonten niku mesti dicontoni kali Al-Maghfur lah putra di Mahal Ali Maksum itu kalau ke rumah mesti tunggu nih, mesti tunggu nih. Beliau mesti tunggu. Sholat nggih ngoten, tapi nggih kali santri-santri tapi nek ngoten niku biasane malah sing nyuwun beliau kula sing imami, tapi tetep ngoten niku. Tetep sholat. Nggih sholat beliau di dengan santri-santri beliau nggih. Maksudnya napa niku ben memang sholatnya orang-orang yang ngoten niku sakanun lahu luwih ketenangan awake dhewe. Babu inda maju ilal imamul yu'tama bihi wa sholat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Babu inda maju ilah utawi iki kubah bertelakri angin mestene didadekake sapa imam liyu'tama supaya dendut utawa tendut sapa bihi imam wa sallallahu sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam fi maratihi dalam gerai kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam alladzi tufiya kang den setani sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam fihi dalam marat bidasi kelawan menungso wa hali utawi kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku jalisun wong kang lungguh wa qala lan ucap sapa Ibnu Mas'ud idza rafa'a rikadane tangi sapa makmum qoblal imam ing dalam saturunge imam ya utu mongko baleni sapa makmum hayam kusu mongko meneng sapa makmum biko terima kelawan kadare perkara akan ngangkat sapa makmum sembayat baununi anut sapa makmum al imama ing imam wa qala lan ucap sapa Hasan fiman ing dalem wong yarka ukang salat sapa man bal imam sartane imam rakaat ini kelawan rakaat wala yaktiru dan ora kuwasa sapa man ala sujud ing atase sujud sujud sapa man li rakaati maring rakaat ala akhirati kang akhir sajadata ini kelawan rong sujudan Subayak tidu dilekani sapa rajul ar-rakaatal ula ing rakaat kang kawitan bisujudiha kelawan sujude rakaah al-ula wa fi badlan ing dalem wong nasiha kang lali sapa wong sajdatan ing sujudan hatta koma sehingga jumrek sapa man yasjudu sujud sapa man. Hadasana pinai hadasana Ahmad bin Yunus qala ngucap sapa Ahmad bin Yunus hadasana Zaidah an Musa bin Abi Aisyah an Ubaidillah saking Ubaidillah bin Abdillah bin Utbah qala ngucap sapa Ubaidillah takhaltu lebu ingsun ala Aisyah ing atase Aisyah fakultu moko ngucap sapa ingsun ala tuhaddisini ana ta ora critani sira di ing ingsun adbarati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam saking gerai Rasulillah sallallahu alaihi wasallam qala ngucap sapa Aisyah bala ya sakula debet utawa abot sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam pakola poko ketika sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam asalla ana ta salat sapa andasu para penungso kulna jawab sapa kita la boten hum utawi hale utawi das iku yang taziru dego-dego utawa ganti-ganti yang taziru naka padha ganti-ganti utawa nunggu sapa das ka ing panjenengan kala ketikan sapa Kanjeng Nabi do'u jelehno sira kabeh li kedue ingsun ba'an ing baju fil mahdhub ing dalem wadah kayu kala ngucap sapa Aisyah fa fa'alna moko agawe sapa kita waktu salam moko siram utawa basuh sapa Kanjeng Nabi fayadhaba moko lunga sapa Kanjeng Nabi liyadua supaya tangi Kanjeng Nabi faubiya moko sebabut sapa Kanjeng Nabi faubiya moko sebabut apa alaihi atas Kanjeng Nabi ya Allah sebab apa duli sadar sapa Kanjeng Nabi moko ketika sapa sallallahu alaihi wasallam
Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, "As-shalah ana ta wis salat sapa anda sumenungsa?" Kulna jawab sapa kita, "La dereng." Hum utawi das iku yang taziruna padha nunggu sapa das ka ing panjenengan ya Rasulullah duh Rasulullah. Terus Kanjeng Nabi niku sampai diceritakan ke Aisyah ini sampai berat gerahipun sing diiling-iling tetep masalah salat. Wis popo wis pas suruh salat durung dereng Kanjeng Nabi nunggu panjenengan wis nek siap do kono baju ning apa wadah saka kayu kae tak radu tak nggih wudu tak nggih persiapan. Ternyata ketika beliau bangun niku langsung semaput malih. Ketika sadar tanggane malih niku wis padha salat durung padha ngomong gitu. Kanjeng Nabi ketika malih kala ketika sapa Kanjeng Nabi do'u jeleno sira kabeh ing ingsun di ketui bari ketui ingsun ba'an ing baju fil bidhab ing dalem bidhab utawa ing dalem kayu saka pring kayu saka wadah saking kayu kala ucap sapa Aisyah Faqwa ada moko midarak sapa Kanjeng Nabi fakta salah moko basuh sapa Kanjeng Nabi supaya paduni tindakan sapa Kanjeng Nabi dia doa supaya tagi sapa Kanjeng Nabi faubiya alaihi faubiya pokok semaput sapa alaihi atas Kanjeng Nabi anu balik semaput balik yang kedua kalinya supaya apa kau sadar sapa Kanjeng Nabi pakola pokok ketika sapa Kanjeng Nabi as-shalah ana ta salat sapa anda sumenungsa kulna jawab sapa kita la dereng Kanjeng Nabi hum utawi das yang tazirunaka padha nego-nego kabeh sapa das kabeh panjenengan ya Rasulullah tu Rasulullah faqala pokok ketika sapa Rasulullah jeleno sira kabeh li ingsun ba'at ing baju fil mihdobi ing dalam wadah kayu faqala pokok pidara tegahan sapa Kanjeng Nabi waktu salam pokok nuli basuh sapa Kanjeng Nabi subhanahu paduli Subhata paduni tindakan sapa Rasulullah kira usmawir tagi sapa Rasulullah faubiya ali faubiya pokok dan sepuh aputake apa ali atas Kanjeng Nabi suba apa kudu sadar sapa Kanjeng Nabi faqala pokok ketika sapa Kanjeng Nabi as-shalah ana ta wis salat sapa anda subruksa fakulta pokok jawab sapa kita la dereng Kanjeng Nabi hum utawi das iku yang taziruna ka padha nunggu sapa das ka ing panjenengan ya Rasulullah Rasulullah duh Rasulullah wadasu hari utawi para menungso iku ukufun wong-wong kang anteng fil masjid ing dalem masjid yang taziruna kane padha nunggu sapa das Nabi sallallahu alaihi wasallam ing Nabi sallallahu alaihi wasallam li sholatil isya'i kedue salat isya al akhirat kang akhir Farsana pokok utusan sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi sallallahu alaihi wasallam ila Abi Bakar bareng Abi Bakar bi ayu salat kelawan keenggeto salat sapa Abu Bakar bindasi kelawan imam berungsa wa ta pokok dekani Abu Bakar sapa Rasul utusan itu Rasulullah maksudnya wa ta pokok dekani Abu Bakar sapa Rasul utusan faqala pokok ucap sapa utusan utusan Rasul inda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam satu dari Rasul inda Rasulullah satu dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku yang murka perintah sapa Rasulullah kae sira atus salat salat sira bindasi ki bagi menungso faqala pokok ucap sapa Abu Bakar wa kadara orang sapa Abu Bakar kurajulan wong lanang roki kon kang nangisan ya Umaruhe Umar soli yorato sorato siro bindasi kerawan menungso pakola pokok ngucap lahu baring Abu Bakar sopo Umar anta utawi siro ketika di Umar tadi saat itu utusan Rasulullah minta kepada Abu Bakar untuk menjadi imami tadi tapi Abu Bakar sela ngongkon Umar sampai Umar mengatakan anta utawi panjenengan iku hakul luwih hak bidzaika kelawan gibabi fasola pokok salat sapa Abu Bakar dirkal ayam ing dan bekono-bekono dina suba ayat Nabi sallallahu alaihi wasallam satu beti Nabi sallallahu alaihi wasallam iku wajada nemu sapa Kanjeng Nabi bidapsi saking awak dhewe Kanjeng Nabi khifatan ing enteng bakor jambok biya sapa Kanjeng Nabi baina rajulaini ing dalem antara wong loro angkatu mate salah siji rajulaini iku ala Abbas di sholat zuhri krono are sholat zuhur wa Abu Bakrin utawi Abu Bakar iku yusolli sholat sapa Abu Bakar
bidasi kelawan menungso. Falamma ra'a mongko sebangsane weruh ing Kanjeng Nabi falamma ra'ahu ing Kanjeng Nabi sapa Abu Bakar dahaba mongko lunga sapa Abu Bakar lihat akhara krana tumandang sapa Abu Bakar lihat akhara draput mundur sapa Abu Bakar. Fauma amongkawih isyarah ilai maring Abu Bakar sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi sallallahu alaihi wasallam bialla yatakara kelawan yen ora mundur sapa Abu Bakar. Kala ketika sapa Kanjeng Nabi ajrisani tungguhna sira karone di ingsun ila jadbihi maring sandinge Abu Bakar. Wajrisan moko nglungguhake sapa wong loro ing Kanjeng Nabi ila jadbi Abi Bakar maring sandinge Abi Bakar. Kala ngucap sapa rawi fajala moko tumandang sapa Abu Bakar iku yusolli salat sapa Abu Bakar wa wahane utawi Abu Bakar iku qaimun wa kagaten bi salati Nabi kelawan salati Nabi sallallahu alaihi wasallam badasu utawi menungso iku bi salati Abi Bakar kelawan salati Abi Bakar wa Nabi utawi Nabi sallallahu alaihi wasallam iku qaidun wa kang lungguh. Kala ngucap sapa Ubaidullah fatakotu moko mlebu ingsun ala Abdillah bin Abbas fakultu moko ngucap sapa ingsun dahu bare Abdillah bin Abbas ala aridu ono to ora bentukake are kae atase sira ba perkara hadasat di kaceritani di ingsun sapa Aisyah Anbarotin Nabi sallallahu alaihi wasallam saking gerai Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kala ngucap sapa Ibnu Abbas hatin beliau sira parot tu mongko betokake ingsun ali ing atase Ibnu Abbas hadisah ing hadise Aisyah fama angkara mongko ora ingkar bidhu saking hadis sayan ing suwi-suwi fama angkara mongko ora ingkar bidhu saking hadis sayan ing suwi-suwi beda ada usaha-lian sak temene Ibnu Abbas fama angkara mongko ora ngingkari sapa Ibnu Abbas bidhu saking hadis sayan ing suwi-suwi kaya ada usaha temene sak temene Ibnu Abbas. Kala ngucap sapa Ibnu Abbas asabat lakar rajula asabat garani sapa asabat ana to garani sapa Aisyah laka mari sira ar-rajula ing wong lanang ala dikada kang ana sapa rajul iku ba'al Abbasi sarta di Abbas kultu ngucap sapa isun la ora kultu ngucap sapa isun la ora kala ngucap sapa Ibnu Abbas wa utawi rajul iku Aliun Sayyidina Ali. Ceritanya sabun kemarin juga yang saya ceritakan itu Abbas itu sama terakhir tentang hati sulit ini kalau hati wabidai hati sana wallahu a'lam.